Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama channel ini. Terima kasih banget yang masih like, komen, dan subscribe. Semoga jenengan sehat selalu dimanapun anda berada. Ya, aku lagi menunggu seseorang, guys. Kandek bandara ya. Kayak jemput dek bandara. Nih youtuber Tini Siwa, tunjukkan hidungmu, guys. Youtuber Tini Siwa, tunjukkan hidungmu, dek mana kau. Nih aku dek 7-Eleven. Aku nunggu seseorang dek 7-Eleven. Ayo youtuber pemula, youtuber Tini Siwa, mana. Tunjukkan hidungmu. Mari kita berkumpul-kumpul. Majikan Kuki lagi nganu, guys. Apa namanya? Lagi sekarat. Sing wetok lambene jodor kan mambengi ngombe-ngombe ngono. Sing lanang muntah-muntah terus karena akan ngombe mungkin ya balik jam 8 ke jam 9 pagi ngono. Biasanya sih iki dicukur dhewe ngono, pokoke jenenge dicukur dhewe. Dadi kayaknya enggak kuat dilawat ngono, tapi kok ya tetap metu. Wong kene iki nah ora matek ngono wis ora gelem leren. Ya nek urung mati ora gelem leren. Metu wae kemotone kok ora putul ngono lho. Heran aku ya. Sing nyawang niki kadang ki ya Allah sampe ngenes. Ngenes nyawang nih. Ini nyawang nih sampe ngenes balik pagi-pagi, kadang balik jam 2, jam 3, jam 4 ngono kuwi. Turu kur sak jam, rong jam kok betah ya wong kene iki jan. Padahal ning omah iki jek enek tankus lho, jek enek tankus sito. Iki tuku tankus neh. Mungkin iki jen gadokane tok sing dianu ki. Sing dindel niki. Lah piye gak mikir? Gak mikir apa-apa, gajin bingung le ngentekne. Nah ning Indonesia tinggi. Tuku tanah, tuku sapi, tuku wedhus sembarang-barang ning kene ora tak mikir. Gak mikir nerno. Mbok iki sing tak jemputi wonge modele kepiye? Nah, oke wong kan mumbul. Kena angin mundur. Nah, iki sing tak jemputi wong iki irunge mancung apa pesek aku ora reti, guys. Penampakane kepiye ora reti. Ayo belek. Tuh. Dikeki nomor telepone ya ora. Aku ndek exit. Tak tulis layang kenang iki singgok koe sayang angkat gede rasa gak terus nanku senasian asem bohongnya singgung sikit tarti lo teko. Jangan nunggu karo restumu, sabar nanteni tekan balikku. Aja kurasa kan awakmu, semoga kamu sudah mengaku.
teko-teko ya guys. Sungguh kita tutup dulu ya guys. Sungguh wangirang jedul-jedul. Penampakan ini elek apa medeni apa menyenangkan ini rarti aku. Kayak wong jemput ning bandara guys. Kita matiin dulu ya guys ya. Oke ini pak polisi guys. Aku kodak kena semprit. Oke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.